ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel mah. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambute tok. Cukur sisan.